Jembaraken dada dalem. Lan gapangaken pakaryan dalem. Lan uwalaken kekangan saking wati dalem. Supados sami mangertos pican tenan dalem. Bocah Bank Indonesia Raya. Indonesia tanah air, tanahku panaraku. Di sanalah aku berdiri. Matur nuwun sakmenika maos Pancasila sareng-sareng. Tuhan yang Maha Esa. Lajeng tembang nasional Bangun Pemuda-Pemudi. Sugeng enjing para siswa sampun dawah ing mangsa rendheng kudu njaga sarerane dhewe-dhewe arep ben sehat walafiat. Piye carane njaga yen wis dawah mangsa rendheng iki sadurunge budal sekolah bocah-bocah kudu nyiapaken sing iso nglindungi awake dhewe. Contone apa, Cah? Iku kudu siap jas udan. Ya, mboten udan-udanan. Amargi napa? Engko iso kenek lelara. Amarga saiki iki usum lelara watuk pilek.